kereta wening. Mugi menehaken raos panggalihipun putra temanten salimbit. Nggih kepareng ngebjuri lumbaning Asmara Agung tansah. Waduh. Waduh. Wo, kudu aku mbiyen dadi manten diombeni ciwuk ngono ya. Piye? Gak mung wedang putih, ciu yen. Nah ya wis-wisan. Aku nek gak roh mawa manten teko kene iki mau. Nyun wangunten atur puninga dumateng pangarak pangombyong pangarih keluarga ageng Bapak Soeharto Ibu Sri Rahayu saking mancanan mandan Sukoharjo. Rono pinanganten salimpit wis kepareng satu lenggah wonten ing kursi kali monggo. Daya-daya kadherekaken lumebet wonten Wisma Pahargyan nadyanto sapenangan menika saking kadang pinanganten tasih wonten margi bebilih tasih salat napa pripun. Monggo ingkang sampun rawuh kula dherekaken lumebet wonten ing Wisma Pahargyan. Among rawuh setunggal paring dawuh dumateng pangombyong pun dherekaken lumebet wonten Wisma Pahargyan. Kabiwado kadang-kadang samega campur saringkes kadya mahesa kang ginelak lampahipun para kadang.
Matur sembah nuwun saha ngaturaken ucap puji syukur alhamdulillah ngarsanipun Gusti Allah ingkang mawelas terima kasih. Rono kanthi pinggang manah keluarga ageng panjenengan Bapak Soeharto Ibu Rahayu saking mantan Soeharto Sepanglawa wonten semua pahargyan kanthi kawontenan wilujeng ing sedanipun. Mulat kang endah dening sasana swasana tumamai gati parga menika panghamiti wontenipun tata upacara boyong pasuki kudu temanten kawengku penyebul Bapak Ngadimen Ibu Warsini dinten ingkang sampun piniji mugi sampun dipemanggi kawilujingan boten pampengan satu menapa amin amin para tamu kula dherekaken sami muga ngarsanipun Gusti ingkang merbengi dumadi kanthi tansah sesanti mrih manggih kamulyan jati kula dherekaken. Nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bina sa'inu alam tilawatin asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Amit pasang kalimat nabi. Mugi dene bena ing ila-ila dunim yang tulak sarik dumawa ing tawang tuwang. Dina bena ing siku dingane Gusti Pangeran jinangkat ing kaharjan saha kamulyan tulak sagiwit sami. Satemah hamba bardaya panganipun sasana pahargyan. Siang kala menika purwa madya inggo usanipun manggiyo kayuhan kawilujengan. Niribaya semene sambi klotan ana pambengan sakara-kara amin Allahumma. Rinenggo manis astuga manik aromi pambudi lelungi tangane mas manis kunjuk ngarsanipun para sesepuh pini sepuh ingkang tuhu estu hanggung mastuti dhateng pepoyan ing taman patses kala monto pinundi ngarsanipun para hajah para haji para alim ulama tuwin para santriwan santriwati inggih dinten kelawan dalu tansah sinanding saka parang amal kang kasuci ing ilahi iki mongko dados panuntun panembahing kiblat wonten ing sanding pagesangan. Insyaallah tansah tiba mengangkat Allah Subhanahu wa taala. Arsanipun para biat mangaling gari song-song agung miwah sarjana sujanane budi. Tuh estu pantes tinulat dene kawula dasih saha ben buditan muli langkung. Ngarsanipun para tamu kakung sinudan putri tansah pindah ing suka bagya mulya raja jangkep. Pametri budaya Jawi. Ingkang sang rasa perhamar sudi hangugah sarta handuduk lestanturaken mriki entah luhuring kabudayan Jawi datan kata lumpet kadang-kadang muda tumaruna karang taruna ingkang estu pinangka cagak gula-gula pepeteng gari mampan wonten ing padepokan dukuk gorekan Desa Kandang Sapi Kecamatan Jenderal Bumi Saka Stagir Asri 1 terusane kuwi kita bayakaken purwakane atur andhape manah sarta pepayang budi rahayu samu-samu dipun kula dherekaken. Dedepi monjo kanas puja dalam syukur wonten asa dalam Gusti Allah ingkang hanglar sohangka jagat awit sadaya kanugrahan kamilihanipun ing rumetah dhateng panjenengan dalah kula.
Saengga siang mereka kembal nyawiji dalam besok pahikin meniki dalam besok ibu wong adimin ibu warsini kutra Kulongso Agung insyaallah kanthi kawontenan sehat walafiat betul pambikan satu dua penolakan para penisuwur tamu kepada kula hangat sejahar sumanung wong sumur tamu nampi sasmito saking yang iki hamengugati kepada kula ngaturaken menggah urut rencening totok bocro Adicoro iki sampun aturake dari Kulongso Agung. Wontenipun Hadicoro boyong basung ngundhuh temanten Mas Bagus Wawan. Ing wis kepareng jinatun Mas Ayu Elisa. Yobriyaningrum Raharto. Kamu pilih mangke wonten tumangsuh. Ing para kula ngaturaken lampahipun Hadicoro nyuwun pangapunten ing sak ageng-agengipun. Tumampang gati panjenengan sing kawitan Hadicoro pambuka diri sampeyan kalajengaken atur Hadicoro lung tinampan pasrah panampi dene ing kinarya Duta Sarya pangarsa lampah saking keluarga ageng Bapak Soeharto Ibu Sri Rahayu saking keluarga Macanan Mandan Sukoharjo nenggih pun Bapak Suwardino kepareng atur pasrah jumenipun mangke jinajaran among rawuh nomor dene pinisepuh kalih ingkang sampun pendiji tanggaping sasmito daya jumeneng abon ajeng panjenengan Bapak Bayan asmara Bapak Hartono iki samangke jumenipun among rawuh kalih sarta jumeneng abon ajeng Tata Padono kepareng hanampi atur pasrah saking keluarga Bapak Soeharto Ibu Sri Rahayu lumantar Bapak Suwardino MSI ditipun atur Hadicoro pasrah kepareng nglajengaken foto keluarga, foto pangesten, foto pakarmatan pirangan angka setunggal kawitan Rama miwah ibu kalihipun kemudian mangke sinusul keluarga ageng saking Mancanan Mandan Sukoharjo setunggal bangka sawiji syukur bagi sapangi wonten seratan asma-asma panjenengan saged pun pangakan wonten mriki supados kawasaken setunggal bangka sawiji saperangan nampung foto pangesten ingkang perangan setunggal Estri ini diop nyebut ke hamaku gati keparang badai manak mangayun wonten ngasut sehingga para tamu. Pindaning para badai ngaturakan wosing gati dalam atur tanggap Pancono Mambagyo Harjo Yuwono Basuki. Pindaning keparang badai nampi karawan panjenengan samu tidak menamung estu. Siang mudi nganti bombong bebek birawane panggali bebasan kajur lukis sari kabenan sekanter madu. Ya bener iki hamaku gati ngantos sebutin kawi jeleng lesan kandek sajuning jonggo kewolo. Keparang nyun sanjoto pitulung ingkang kena bekter penyebun bawa songsong agung. Tembangipun kandang sapi nenggih penyebun Bapak Pandu. Keparang aturaken atur tanggap Pancono Mambagyo Harjo Yuwono Basuki. Jumenipun jinajaran among rawuh kekalih ingkang sampun pendiji. Purna nampung atur tanggap Pancono Mambagyo Harjo tedak pinita foto perangan angka kalih. Saking keluarga ageng ingkang hamengu ganti keluarga Bapak Ngadimin Ibu Warsini. Mobilnya muter-muter selatan kula tampi mangke salah satu giling keluarga sakit menggah foto pangesten. Sinambi siang menika njenengan monggo gati. Gelar panglipur maksuwanipun kadang-kadang Samega. Elekten Samega Entertainment Samega Musik. Ingkang kepareng guyung Mutiara Diva Audio majengan lipur wonten asapura tamu. Mugi dadosaken suka bingkah wonten sasana pahargyan siang ngantos karampungan sonten samangke. Purno pahargyan samangke mbok pilih sampun wonten tengoro Cecolo. Bidat maju pinanganten kajumenangan jajar-jajar wonten ing gapura agung Murang Aji saperlu tampaken saha jalur asta dhateng kondhiripun para tamu ing parang ngrasakaken gendul. Mekaten para pinisepuh para tamu kakung sedal pundi menggah laksitaning Hadicoro. Gotra wacana sampun natapanake dening kula Wangsa Agung kula dherekaken lenggan kanthi sketsa mardu-mardikane panggalih saksamaning budi miwakarsa. Ngantos puranipun pahargyan siang punika ewasana wilujeng siang nuwun matur sembah nuwun.
bangsa makaten para priswa tamu kagus jan menggah Gatra Wacana ingkang sampun nataminaken dening kula wangsa agung. Para tamu mugi mboten dados kujawane panggalih langkung warga saking mancanan Mandan Sukoharjo ana lumadening hati saking menika namung prasajan kewala bilih mboten acara ingkang jangkep estu nyuwun pangapunten ingkang saagengipun. Keparengaken hasilipun para tamu sepuh-sepuh kula dherekaken Hambu Goreng Sukohar Paharjan Nut Kapitadosan saha agama inggih putra rasuk suwang-suwang yen pangapunten parandene ing parang ngarso agama Islam kula dherekaken hamiwiti kanthi ikhlas ing panggalih maos basmalah sarangan monggo bismillahirrahmanirrahim. Mugi kanthi wasanan basmalah katen Gusti Allah paring ridho wonten sak sapa paharjan menika wiwitan tengan ngantos pungkasan samudyanipun mangke kanjuwan kawinisikan mboten-mboten pampengan satunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Para tamu keparang majelis salipun nggih hadi cerung tinampen pasrah palampi prandene ingkang kene duta saraya pangarsa lampah saking keluarga Bapak Soeharto Ibu Sirahayu keluarga saking pancanan Mandan Sukoharjo mbok bilih mboten ketum nipun Bapak Suwardino leres panggih Bapak Suwardino napa Pak Suwardino Bapak Wardino nggih ing barang ngaturaken atur pasrah jumenipun jinajaran pini sepuh kalih ingkang sampun piniji tanggaping sasmita sarta laju jumeneng abulajeng tatap wadono nipun Bapak Bayan nenggih Bapak Bopo Hartono ing barang ngaturaken panampi pasrah saking warga ageng Bapak Soeharto Ibu Sirahayu satata jumenipun kanthi jinajaran among rawuh kekalih ingkang sampun piniji ngaten. Sasana mulih rancangipun pahargyan wedal kula aturaken dhumateng dipun Bapak Wardina dalamipun Bapak Bopo Hartono monggo wedal kula aturaken matur suwun. Nggih. Satata kanthi rancak Bapak Bayan kantipun jajari penispu kalih jumeneng apun ajeng tatap adono mangke tanggaping sasmita kita-kita hanampi atur pasrah saking keluarga ageng Mancanan Mandan Sukoharjo. Bebile wis keparang satata samudanipun wis keparang jumeneng sasata medal sak sekabun kula aturaken dumateng ingkang wekdal matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala mutawaddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal awwali wal akhirin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul amin. Amma ba'du. Kasugengan kalujengan tuwin rayu tumungkah rumentah wonten ngarsa penyanyi sami. Kala nuwun penyanipun para penisepuh aji sepuh ingkang tuhu genapiten
Panjenenganipun para mlanggraning praja Satria Negari. Para purya labet praja ingkang tuhu kenabekten. Panjenenganipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Ngadimin sekalian garwa ingkang tuhu kula hormati. Ugi paguyuban campur sari ringkes ingkang kula tresnani. Sanjaning para tamu kakung seputri ingkang bagya mulya. Kanthi linambaran tarap sida budi mugi kepareng. Kawula nyuwun idi palih panjenengan sami. Awit kawula kumamantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami karana wonten madyaning kalanggan sang punika. Kula piniji sangjanipun Raka Mas Suharto sekalian garwa saking Kampung Macanan RT kalih RW sekawan Kelurahan Mandan Kecamatan Kabupaten Sukoharjo Jawa Tengah kepareng matur wonten kersanipun nyanipun Bapak Ngadimin sekalian garwa. Ananging saderengipun kawula hanglajengake matur supados purwa madya wusana tansah manggraja wijeng ing sambikala. Boten wonten atur ingkang langkung prayogi sumangga nuwun. Kita tansah ngaturaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat inayah tunitahipun saengga wonten madyaning kalenggan sang menika kita sedaya saged kempal manunggal wonten dalem mriki kanthi wilujeng lir ing sambikala. Sinerangan kanthi raos panuwing ajeng mugi kepareng. Kula matur minangka siksarira sangyanipun Raka Mas Suharto sekalian garwa ingkang ginarjo kadang keluarga saking Kampung Macanan RT kalih RW sekawan Kelurahan Mandan Kecamatan Sukoharjo kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sami wabil khususon dumateng panjenenganipun Bapak Ngadimin sekalian garwa. Nggih kepareng awit saengkepanipun ridhone Allah Subhanahu wa taala bilih panjenenganipun Bapak Suharto sekalian garwa ingkang ginarjo kadang keluarga wonten madyaning sang menika sowan wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Ngadimin sekalian wiwit dalem griya Mandan Sukoharjo ngantos dumugi kanthi wilujeng lir ing sambikala. Tumuten boten kalumpen ngaturaken salam taklim kunjuk pun sepuh kanthi wasalah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para lenggah para tamu ingkang sinubahing pakurmatan. Bilih wonten madyaning siang punika panjenenganipun Raka Mas Suharto ingkang ginarjo kadang keluarga kepareng nyuwunaken putra pinanganten sekalian pun sekar cepaka sajudu. Awit karana putra pinanganten sekalian sampun kalaksanan ijab kabul. Duk nalika dinten Minggu Pahing surya kaping selangkung Juli taun 2021 wanci tabuh 8 enjang wonten ing mapan Macanan RT kalih RW sekawan Kelurahan Mandan miturut satataning adat ingkang katindakaken kalian petugas kantor urusan Kecamatan Sukoharjo kanthi wilujeng lir ing sambikala. Kagandhingan panjenenganipun Raka Mas Suharto sekalian garwa tasih ngleluri budaya ingkang tasih lumampah wonten ing Kampung Macanan. Kala wingi sinirengan dinten Rabu Pon surya kaping 23 Mei 2021 wanci jam 12 enjang putra pinanganten dipun bahagia dipun panggihaken miturut satataning adat ingkang tasih lumampah wonten ing Kampung Macanan RW RT kalih RW sekawan Kelurahan Mandan. Sedaya saged lumampah kanthi wilujeng lir ing sambikala awit pikantuk ridhoning Allah Subhanahu wa taala dalasan donga pamuji pangestu dumateng para pinesepuh ingkang kepareng rawuh. Jumbuh kalian rantaman acara ingkang menika wonten madyaning sang menika putra pinanganten sekalian kasuwun nyuwunaken ngaturaken masrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Ngadimin sekalian
garwa. Ingkang punika kula minangka sulih sarira sangyanipun Raka Mas Suharto sekalian garwa ingkang ginarebya kadang keluarga saking kampung Macanan Mandan wonten madyaning sang menika putra pinanganten sekalian kula pasrahaken dumateng panjenengan. Borong anggenipun badhe paring piwulang paring kawruh awit karana Roro Ayu Elsa Nubaning Lumraharto tasih timur anggenipun badhe lumban ing Brangagung tasih perlu petedah-petidah saking tiyang sepuh ingkang menika wonten ing madyaning sing menika kula pasrahaken wonten panjenenganipun Bapak Ngadimin sekalian haning mbok bilih mangke wonten ing Macanan Mandan yanipun Raka Mas Suharto sekalian boten kawratan ugi badhe paring piwulang meh sageleting nedya anggenipun badhe lumebet ing Brayan Agung mangke tansah manggiya beja mulya rahayu ingkang tinemu satemah saged bangun bale wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Penyanipun para penispuh ingkang sinubaing penghormatan menggah sowanipun penyanipun Raka Mas Suharto sekalian garwa wonten madyaning siang menika boten saged ngaturi punapa-punapa karana mau kala wau namung lewat pasar mandheg segedap minangka badhe tumbas angsul-angsul kaaturaken penyanipun Bapak Ngadimin sekalian kalado ngatur ronge alum minangka kangge ngraketaken anggenipun pasedherekan kalian Bapak Ngadimin sekalian garwa dalasan Raka Mas Suharto sekalian garwa saestu menika namung kangge ngraketaken anggenipun pasedherekan tumunten mbok bilih anggenipun sowan wonten ngarsa panjenengan ingkang ginarabya kadang keluarga sedaya ndadosaken repot panjenengan kula atas nami keluarga ageng panjenenganipun Raka Mas Suharto sekalian tansah nyunagunging samudra pangsami. Para lenggah para tamu ingkang kula hormati mbok bilih mekaten atur panjenenganipun Raka Mas Suharto sekalian garwa pungkasaning atur mbok bilih samangke pepanggihan wonten madyaning sang menika karampungan nyanipun Raka Mas Suharto sekalian garwa kadang keluarga saking kampung Macanan Mandan nyuwun lengcer saking palenggahan wangsul dhateng Macanan Mandan nyuwun donga pamuji pangestu panjenengan sedaya mugi wangsulipun saking papan mriki dumugi Macanan Mandan tansah manggiraja wilujeng nir ing sambikala semanten ugi sak pengkeripun yanipun Raka Mas Suharto sekalian wangsul ugi keluarga Ibu Bapak Ngadimin sekalian tansah manggiraja wilujeng ing sambikala. Nyuwun mangapunten nikawo enten jawilan bilih anggenipun sowan nderekaken pinanganten sekalian niku ibu-ibu ngaturaken tali asih minangka kekadangan keluarga saking Macanan kalian wonten ing Sragen mriki. Mangke kepareng nampi kula suwun ampun dipun tuweni awrat foto agengipun ning sedaya kelawu kanthi rasa ikhlas namung nderek nyengkuyung ngaturi tali asih minangka kekadanganipun mawon. Mekaten sepisan malih kula atas nami keluarga ageng nyanipun Raka Mas Suharto sekalian dalasan keluarga sedaya ingkang pareng nderek akan pinanganten sekalian wonten kekuranganipun kula pribadi tansah nyunagunging samudra paksami. Wasana cekap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para rampung atur pasrah saking warga Bapak Suharto Ibu Rahayu warga sing Mandan Sukoharjo langkaping sasmita daya katampi saking mangku gati lumantar Bapak Bayan nggih Bapak Hartono. Sasana wedal kula aturaken sak cekapipun matur nuwun.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para pingsepuh sesepuh haji sepuh ingkang tuhu kinurmatan linangkung kadang kinasih panjenenganipun Bapak Soeharto dalasan Ibu Sri Rahayu saking tlatah Sukoharjo ingkang tuhu kawula hormati lan kula bekteni. Inggih para pangarak pangombyong pinang penganten sarimbit saking Macanan Sukoharjo ingkang tuhu kawula hormati. Saderengipun kalantur matur monggo sesarengan kula dherekaken ngaturaken puja dalasan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah katitik wonten ing rikalodhangan siang menika kula wau kula dalasan panjenengan tasih kathah anggenipun nampi nikmat saking kersa dalem Allah saengga kadang kinasih saking Sukoharjo dalasan kadang kinasih saking Sragen mriki khususipun Gurian tasih saged makempal manunggal ngrawuhi wosing gati kadang kula anem panjenenganipun Bapa Ngadimin dalasan Ibu Warsini wonten ing padukuhan Gurian mriki kanthi kebak kawilujengan. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Soeharto dalasan Ibu Sri Wagini ngaturaken salam taklim kanthi kula tampa kanthi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumantar panjenenganipun Bapak ingkang jumeneng wonten ngajeng kula menika kala wau panjenenganipun Bapak Soeharto dalasan Ibu Sri Wagini Sri Rahayu handherekaken ngaturaken menggah pesanipun kalih hadeng kula anem nggih menika Bapak Wagimin bilih anak anggir pinang penganten sarimbit ing titiwanci niki dinten nggih jam niki kapurih kasoanaken wonten ing padukuhan Gurian Desa Kandang Sapi Kecamatan Jenar Kabupaten Sragen. Ing titiwanci menika kula leres dipun dherekaken pangombyong sederek kathah saking Sukoharjo. Nuli kula tampi kanthi suka renane penggalih samangke badhe kula paturaken dumateng kadang kula kinasih panjenenganipun Bapak Hakimin putra kula wangsa wonten ing padukuhan Gurian mriki. Ing mriki panjenenganipun Bapak wonten ing ngajeng kula nyuwun pangapunten Pak dereng ngertos asmanipun masrahaken bilih anak anggir pinang penganten sarimbit mangke jumeneng wonten ing padukuhan Gurian kapurih nggula wentah nek cara komplete ngoten niku nek cara Sukoharjo nggih kira langkung pokoke ya dibina supaya murih prayoginipun. Lah ing mriki Bapak Wagimin mestinipun nggih sanggup nggih semadya menggah kawontenanipun mekaten menika kala tertentu kathah kakiranganipun. Lajeng mbok bilih dumunung utawi mapan wonten ing Sukoharjo nggih sedaya kala wau kula dherekaken anggenipun kula wentah anak anggir pinang penganten sarimbit. Najan to menika nggih sampun semanten-manten ageng-agengipun ning kula tasih pitados jenenge nek bocah lagi dadi manten ngono kuwi mestine akeh kekurangane. Mestinipun nek enten mriki Bapak Wagimin Putra Kuwangsa nggula wentah miturut kegiatanipun. Dene wonten Sukoharjo nggih kula sumanggaaken. Lan ing ngajeng bilih anak anggir pinangkanten sraimbit kadherekaken wonten ing Sukoharjo ing Kandang Sapi mriki mboten kinanten punapa-punapa nabung jajanan pasar utawi ubur ampen jangkep.
nika sawetahipun kula tampi kanthi sukurnaning penggalih saengga mangke ndadosaken pangenteng-entengipun anggenipun amiwaha anak anggir pinang penganten wonten ing padukuhan Gorekan Desa Kandang Sapi Kecamatan Jenar Kabupaten Sragen menika kula wau. Bapak Ibu kalantur matur kirang nuju prana bilih kula pribadi kathah cecer cewetipun anggenipun matur tertentu kathah lepat. Nggih lepat kula lepatipun Bapak Wagimin kula kepareng nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Hambuk bilih sampun paripurnaning pahargyan samangke kadang kinasih kadang pisan badhe lumengser pamit namung kadang Wagimin putrah Klawangsa nderekaken sugeng kondur ngantos pinanggih keluarganipun piyambak wilujeng boten ngantos wonten alangan punapa-punapa. Ingkang salajengipun keluarga ingkang tinilar wonten ing padukuhan Gorekan mriki nggih mugia slamet widodo nirbaya nir ing sambikala boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Awak pilih mekaten lan semanten kathah jajar cewet anggen kula matur mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangasami puput pepuntane ngatur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi asih kang awreken saking keluarga mantan-mantan Sukoharjo lumantar Bapak Wardino kaparingaken dumateng Bapak Artono. Tumuli samangke kaparingaken dumateng Kakangku Gati Bapak Ngadimin Ibu Warsini makaten murih supeket saha rumaket ing kadangan warga wonten ing Gorekan Kandang Sapi Jenar Sragen dalah keluarga mancaran Mandan Sukoharjo. Matur suwun sangat Bapak kalihipun. Matur nuwun. Yo ngacarane manten yo nuruti kanca-kanca mburi yo njukuk mik wis kabeh tak ayahi. Betek-beteke bendang sugih. Nggih, kadang petasi kadang-kadang kameramen ingkang satata siang punika sampun kaparingaken dhatengi Pegati murih dadosaken supeket rumaketing kadangan keluarga wonten ing Gorekan Kandang Sapi Jenar Sragen dalah warga mancaran Mandan Sukoharjo. Para tamu, para rampung hati cerung tirampen 9 km pebilih wonten bahasa menika hanamung prasajan kewala pebilih beneh benten kalian wonten Sukoharjo acaranipun meriah ngaten nyuwun pangapunten ingkang sakniki. Kalajengaken tedak pineta foto. Nggih, tedak pineta foto kawitan Rama miwah ibu kalihipun. Kawiwitan Bapak Ngadimin Ibu Warsini dalah Bapak Soeharto Ibu Sri Rahayu makaten. Satata kadang-kadang kameramen ingkang sampun siaga. Mangke Purna Rama Ibu kalihipun tumuli kalajengaken warga ageng saking warga Bapak Soeharto Ibu Sri Rahayu, warga mancaran Mandan Sukoharjo namung mbok bilih boten wonten seratan ingkang kula tampi ateges mangke salah satunggiling keluarga nyun sewu mangke Bapak Wardino monggo nderek pun pratensaken menggah tedak pineta foto perangan angka setunggal foto pakurmatan menurut foto pangeston jajar sumanding wonten saklanipun sedaya mojo penyangaten wonten isason dokumentasi ingkang endah swasana ingkang kebak ingkang hayun siang punika.
Dan sewu. Purna rampung Rama Ibu kalajengan keluarga Sukoharjo karena mboten suratan asma-asma ingkang tampi menika laju kiwala Bapak Wardina dalah keluarga kula dherekaken foto pangeston jajar sumanding wonten sakaniki musyak mojo pinanganten. Sinambi foto pangeston lumampah kasumanggaaken kadang kameramen tuwuh menika atur lagon kalang wiyin kersanipun mboten jemu lenggahan. Monggo Bu niki dipun sambi nggih. Wonten kacang terus lha tesih kathah wonten niki napa jenenge niki? Emping gethuk nggih. Oh, gethuke sing payu akeh nggih gethuke iki sajake. Pisang Bu, kersa pisang nggih. Pisang enten nggih. Lah pisang nggih enten. Wah, Bu niki mboten kersa sajake. Wah. Tak aturne pakromatan sisan. Masri monggo murwakani dipun bawani terus mangke laju langgamipun tetep kangen ning ati. Nggo Masri murwakani satayas kersanipun kadang-kadang pangombyong temanten foto rumiyin mangke tetep dipun suwun saking pangombyong temanten saking mancanan Mandan Sukoharjo ugi nderek atur libur mangkaten monggo Masri. Dipun bawani riyin terus mangke lelagonipun mangkaten. Matur sembah nuwun Mas Joko. Paring wedal dhateng kula. Kagem ngisi selingan menika. Tindingane Asmarandana Mas. Aja apik-apik nemen lho Mas. Lah aku engko piye rek? Kekarane wong akrami tutu bondo tutu rupa hamong ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena di numbas harta Masri leh Iya, Mas bawa Joko. nek apik eram deh. boten Mas Joko. Niki dipun jajari penyanyipun langgame kudune ya ora kangene ati iki mesti liyane. Nek saene nggih kangene ati Mas. Saged selain namun niku. Garap seragen ben gumyak. Nggih, dipun jajari Masri. Lah mau ki Monggo. nembunge kangene ati arep tak babani ngono Mas. Ya, ora apa-apa. Foto pangeston kalajengan saking keluarga Sukoharjo rumiyin monggo nyemanggaken. Dek Dewi ya, Dek ya. Kangene ngati. Lah, pemonti bojo kok Dek Dewi iki aku ya sarep sombong jane. Enek andeng-andeng sithik-sithik wis marem. Tasih seserangan lumantar karawitan campur sari ringkes Amerika.
karo aku Doh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Rino wengi tak ati-ati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani Mas Joko, nggih mpun. Aja semalang wong bagus, tresno aku kira bakal layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Seminggu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Doh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Bagus katresnanku ora beda rasane atiku awak lumrah ora bisa turu wamayanganmu ngridu atiku. Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang bisa nambani Ojo sumelawang ayu tresnaku kira bakal ayu ora suwe aku bali bakal sumandhe ana ing sisihmu matur sembah nuwun Mas Joko. Matur sembah nuwun. Matur suwun Mas Ri kanthi kawrupaken Asmaradono mila barang terus kalajengaken langgampun Kang Ngati. Foto pangeston tasih kalajengaken rutin adicara salajengipun menika siniget panglipur santawis mangke ugi
Purna poto pangesten keluarga Sukoharjo tetep kasuwun dana swanten rukminipun panjenengan. Keparang menika lajengatipun nggih atur tanggap acara pambagya harjo ida basuki rahul para tamu krana nyuwun mangugati. Rumaos bombong babak birawan penggalis yang menika bebasan kajuwan Wirsari kabenan segar madu ngantos mboten kawijining lisan. Kandhek sajroning Joko Kewal Panyun Sanjata pitulung kinabekten benihipun Bapa Songsong Agung. Demangipun kandhang sapi ningipun Bapa Pandu. Pangaturaken atur tangkap acara pambagya harjo Yuwana Basuki. Jumenipun jinajaran among rawuh kekalih ingkang sampun piniji murih saestu rancak regu regeng wonten ing sasana pahargyan punika. Wedal sawetawis kula aturaken dhumateng nipun Bawa Pandu dalah ingkang keparangan jajare. Tindakipun malipir mios ngayog Jokarta hatingnat para kadang pas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Kunjuk wonten ngarsanipun pepunden sesepuh pini sepuh kasepuhan ingkang kula bekteni al-mutarami para alim ulama, para kiai, bapak haji hajah, ustad ustadzah ingkang kula mulyakaken. Para priagung pangembane praja satria negari ingkang dados pandam-pandome para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Kunjuk panjenenganipun Bapak Soeharto, Ibu Sri Rahayu, Bapak Besan, Ibu Besan, ugi pengombyong temanten saking Dukuh Mandan Kabupaten Sukoharjo ingkang kula hormati. Para tamu kakung putri ingkang kula hormati. Tidak lupa kepada temanten berdua yang berbahagia. Mboten kesupen campur sari ringkes samega mijil saking Desa Karangudi Ngrampal Sragen ingkang kula hormati. Para muda taruna ingkang sinudarsana. Kabareng matur kula didhawuh saking panjenenganipun Bapak Ngadimin sekan Ibu Warsini. Para rawuh sedayanipun langkung rumiyin monggo sesarengan ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat rahmat barokah taufik hidayahipun sehingga siang menjelang sonten menika saged kempal manunggal nyawiji ngrawuhi undanganipun panjenenganipun Bapak Ngadimin Ibu Warsini kanthi sehat selamat wilujeng boten wonten alang setunggal punapa amin. Sholawat saha salam katur kunjuk dumateng Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo pitulunganipun sahabat donya ngantos mangke dumugi yaumul kiamah amin. Para tamu kakung putri ingkang kula hormati ingkang pisan panjenenganipun Bapak Ngadimin Ibu Warsini lumantar kula ngaturaken pambagya warja
ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu sedayanipun saha ngaturaken agunging panuwun dene panjenengan sedaya kepareng rawuh paring donga pangestu wondene wigatose hajatipun panjenenganipun Bapak Ngadimin Ibu Warsini nggih menika netepi darmaning sepuh Boyong Basuki utawi wali matur urus nggih menika anak Mas Bagus Wawan Daup kalian Roro Ayu Elisa Nopani Ningrum Raharto putri saking panjenenganipun Bapak Soeharto Ibu Sri Rahayu saking Dukuh Mandan Kabupaten Sukoharjo dene menggah ijab kabul sampun kelaksanan wonten ing Kabupaten Sukoharjo saha panggih dawuh temanten ugi sampun kelaksanan wonten ing Mandan Kabupaten Sukoharjo. Alhamdulillah selamat wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa amin. Lan ugi panyuwunipun Bapak Ngadimin Ibu Warsini nyuwun donga pangestu dumateng para tamu sedayanipun. Mugi-mugi teman-teman sarimbit kadadosaken keluarga bahagia. Keluarga sakinah mawaddah warahmah ugi enggal-enggal pikantuk momongan saking Allah Subhanahu wa taala. Dados sama putra kakung, putra ingkang soleh, dados sama putri-putri ingkang solikah, bekti tiyang sepuhipun migunani dumateng nusa basa tuwin agaminipun. Ugi anggenipun hamgati Bapak Ngadimin Ibu Warsini. Wiwit Purwomadya ngamangke pinanggih wilujeng saha pikantuk barokah rahmatipun saking Allah Subhanahu wa taala. Para tamu kakung putri ingkang kula hormati, panjenengan sedaya kula aturi pinarak lenggah kanthi sekeca. Angrahapi pasugatan unjukan remikan ingkang sampun sumadyo wonten ngarsanipun panjenengan sedaya sinambi midhangetaken paguyuban campur sari ringkes mijil saking kota Sragen ugi siang menika dipunipun artis saking kota Solo ugi Jawa Timur Jawa Tengah. Monggo dumateng para tamu kula suwun dipun gayengaken kula suwun tertib sopan mboten enten hal ingkang dipun remenaken kusipun dukung gurikan Desa Karsapi Jenar Sragen ingkang aman ingkang sae menika. Lan ugi panjenenganipun Bapak Ngadimin ugi among rawuh anggenipun nampi kerawan panjang sami sumadyanipun. Anggenipun juru tamu mapaken palenggahan ingkang Jupono ugi anggenipun Muda Taruna Raden Jupono lumantar kula ingkang nyuwunaken pangapunten saagengipun. Lan ugi panjenenganipun Bapak Ngadimin ugi ngaturaken panuwun dumateng para sederek tanggi tepalih para amangka kabutri Muda Taruna langkung-langkung dumateng Bapak RT Bapak RW ingkang sampun paring pambantu egoh praktikal bau syukur mawon mugi-mugi pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Cekap sementen anggen kula matur kathah lepat saha kirangipun nyuwun pangampunten bila taufik wal hidayah waridaya wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Os. Gamblang wijang cetha malela trang-trancang satemah datan ana kang karempit samenere datan ana kang kacicir atur tangkap para pambagya harjo Yuna Basuki saking nyuwun inggih habugati kasarepipun Bapak Songsong Agung Lurah Desa Tikana Sapi inggih nyuwun Bapak Pandu sawetawis kadang-kadang kinasih kareta asung pakurmat atur dedaharan dhateng para tamu nyuwun pangapunten inggih sampun pinahan nampi monggo
pun sekejaken sami dahar, pun sekejaken sami ngunjuk. Foto pangeston untuk kalajengaken saya menika saking keluarga mantanan Mandan Sukoharjo, mobilih sampun karampungan mangke laju sinusul keluarga ing gorikan kandang sapi nyesaken estu mboten nampi seratan ing kula tampi ateges salah satu nggih keluarga merasakan menggah foto pangeston saya keluarga saking Sukoharjo keluarga kandang sapi sadayanipun nggih. Rono nembe dahar mangke ugi wonten makormatan kagem keluarga Sukoharjo kersanipun ngresepi antur makmur Dek Yuli. Dek Yuli monggo Dek Yuli. Atur lagon mbiyen. Ya langgam ya rada gubyak kabeh diaturne. Ngene Dek Yuli, ana pamuritan iki rawuhipun keluarga saking Masaran. Saking Masaran. Keluarga Pak Ngadimin. Pak sinten? Keluarga Pak Ngadimin. Pak Ngadimin. Iki Pak Ngadimin iki sing Mengkugati. Iki ngersakaken lagon Jambu Alas wis diaturne ngono wae ora apa-apa. Dadas-des ya Mas. Ya penyanyi campur sari iki kadang-kadang kudu iso ndang satset. Ngreting kok ngiwa ning nyalepe kok tengen ngono barang. Bentang teko nggono. Lah iya to. Iki para tamu kersanipun dahar rumiyin. Mangke ugi pakurmatan-pakurmatan ya, mangke terus keluarga saking Sukoharjo atau terus wonten kersanipun nampi dahar rumiyin. Nyobi jam 12 menika keluarga Pak Ngadimin saking Masaran kagungan workshop. Workshop kuwi bengkel, Nduk. Pripun? Workshop ki bengkel. Bengkel. Kode rasane ngati yen aku ra bisa melu duweni. Mas Joko. Dalem Dik. Mbak pengiring niki dikersake nyanyi pripun? Mbak, nggih. Monggo. Nggak bisa nyanyi? Iya. Siapa? Pinter ya. Nggih. Monggo Mbak. Katno Dek Yuli, MC kula ngelirik jenengan terus lho, Boten, Mbak. tak siaran sik. Nggih. Nun sewu menika mobil karamon keluarga saking Mas Wawan dipun suwun foto pangeston, foto pakarmatan sedayanipun nggih. Keluarga Mas Wawan pangawonten nggih. Kula nampi dawuh saking kadang kameramen. Mobil menika maju Purno Dahar keluarga saking Sukoharjo rumiyin nun sewu Pak Pangarso Lampah. Pak Wardino nggih, monggo kersa nderek panglipur lagonipun napa sanesipun kula semanggaaken nggih. Monggo Bapak. Kersa nderek atur lagon sesekaran rumiyin keluarga Sukoharjo. Mangke wonten dawuh ugi Mbak Dina Mbak Diva untuk persiapan artis ibu kota. Dalem Mbak Dita. Nggih, wonten dawuh Mbak Dita kalih Mbak Oh niki kalih Mbak Dina nggih. Mungkin karena sedikit pendengaran saya terganggu jadi mohon maaf kalau salah dalam menyebut nama, mohon dimaafkan nggih. Kalau enggak sesuai dengan KTP jenengan mohon maaf. Sedikit pendengaran terganggu, Bim. Monggo Mbak, maaf nggih, maaf. Bendahar toh, pun maaf toh nggih. Ditambah kita tasik madu nggih. Kalih Mbak Gita kalih Mbak sinten mau lali kula. Kalih Mbak Dina nggih. Mbak Dina, warga sing Sukoharjo. Menika dawuh kula tampi artis dari ibu kota katanya begitu tadi, maaf. Foto tetap pun lajengaken keluarga Mas Wawan, keluarga Pak Ngadimin Mengkugati. Iya, terima kasih. Monggo lho Mbak Dina. Mbak Dina yang mana, Mbak? Oh nih, Yang Iki. oh lah. yang paling cantik. Lah niki kanca kula SD biyen kok iki. Lah. Tapi beliau pangling kalih kula Oh wong yo. iya, Ireng yo diberi kene ora yo pangling pangling ya. kok. Monggo Mbak Dina maju ke depan boleh dong. Tadi pas Jambu Alas sih bisa gini-gini juga, monggo. Oh, kamu dulu, Mbak Oh, Edi. iya. Maaf. Nyoba Mas, lali janjine Mas. Jabailah, tak kira kuwi lagune iki satru jebul lali janjine. Ya Allah. Tuas, sing ngerti pung siap, jebulane kendang. Monggo lali janjine mangke terus Mbak Dina. Kanca kula niku biyen Pak Kamto. Pasukan joget ayo. Jauh-jauh dari Seragen. Mumpung Seragen tenan ini. Nggih, kula tak pipis riyen, Mbak. Ayo Ayah Galis. Ayah Galis sama Pak Ato iki kudune iki. Iya. Pokoknya kudu Pak Ato.
dandan kowe ora teko. Kok pasukannya baru ini? Yang lainnya mana? Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyumring yani. Atiku sujudna kowe kencan karo wanita liya. Oke ya, oke ya, oke ya. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning tawang mau. Ngerti lisan srengenge ini, aku nunggu kowe. Kata SMS rembang lesi, yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku yen kepatok pipimu mesti tak jiwa, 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 kali jiwa, jiwa, lali janjine. Sane kadung dandan kowe ora teko. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak nyumring yani. Atiku sujudna kowe kencan karo wanita liya. Monggo Mbak Dina gantian. Nggih, wau Mbak Gita nggih. Mbak Gita terus niki Mbak Dina. Diam, kalian diam. Ini teman saya waktu TK loh. Ya. SD baru. Salam kenal ya Mas. Mas siapa? Sini katanya teman saya SD. Ini teman-teman grup mana namanya? Grup Samega Sragen Mbak Dina, Waduh, maaf. jos. Pokoknya hiyo hiyo gitu. Yo karo Pak D ngendi cemeng ya loh. Kalau adik saya ini jago hiyo hiyo gitu. Kalau saya Ini Mbak Gita ya. nanti lanjut sama dia Siap. ambiar. Lah. Aku harus bagaimana ini Tuhan. Ayo Mas, kita rada beralih dikit. Yuk, kempotan aja ya, perawan Kalimantan ya. Mimpi apa aku semalam. Lagu nipun. Perawan Kalimantan, ya Allah, padahal saya belum pernah. Iya karena saya masih perawan Mas. Ini Mas Bagong juga mau joget nih karena yang tadi. Iya. Nanti ada request tembang kangen, ada siapa nanti? Om Tanto mau nyanyi sama Om Sur. Aku di sini aja lah Mbak, biar lebih tinggi lah ya. Enggak apa-apa, setinggi-tingginya wanita tetap di bawah laki. Pak Kamto wakili Pak.
Insya Allah siap mengantar kemana-mana. Saya duet sama jenengan sampai meh tiba gocekan. Lah, gitu. Sing salah dalane apa jenengan sing membuat Mungkin saya karena terkesima? amal perbuatan saya yang kurang baik selama ini, selama hidup saya tadi mungkin Oh, kayak gini yang gitu, terjadi. ya. Monggo dilanjut mbak-mbak ini. Kita dari keluarga besar minta tembang kangen ya. Lah, Seragenan hiyo-hiyo, oke. eh, Sing ketipung nggak bagus. ya matur. Itu adik saya kandung Mbak Dina, maaf. Kakaknya ya kayak gini tapi adiknya ganteng. Adik kandung gitu, tapi belum pernah menikah sama sekali. Karena sampai sekarang tidak menyukai wanita. Monggo. Oh madang dong. Ya Allah. Oh yo nganggo madang sih. Saya nyanyi lanang itu gak matuk. Bu Minten, nggih, Bu Minten nggih. Maestro Sinen Sukoharjo. Monggo Bu Minten pangapunten. Pinarak macam mriki monggo. Tidak mengurangi hormat keluarga Sukoharjo, keluarga Menteri Gorean. Monggo Bu Minten. Tembang tarik coy. Iya, iya. Pak DTT, cemeng Pak DTT kayak iya, iya. Loggone emok. Sesarengan Sareka Campur Sari Nikes. Wayah wengi udan krimis ra uwes-uwes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tega ninggal tembang kangen moga bisa dadi tombo kangen iki nandang kuyung rina wengi. lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang apa pancen tresnamu wis ora ilang. Apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setia ngenteni balimu endang manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Wayah wengi udan krimis ra uwes-uwes banyu kang tumetes dadi seksi nggonku nangis
semiring ada rasa tutut kalbu rasa kang tak ambet agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo tangan iki nandang wuyung rina weni lewat tembang kangen titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endang manis semu liwat tembang kangen iku wujud katresnanku. Yo. Nggih matur sembah sumangga atur. Siap, Mbah Sakir. Ya, siap. Cek. Ya engko sik. Ya Allah, ya Tuhan maafkan sayangku ini, maafkan suamiku ini. Ya sik. Matur suwun foto pangestu tanggal jangan karang terang mangke mobil sampun purna sampun rampung sedanipun unjukanipun dalanipun mangke paring cecala dalem. Oh minta pulang. Oh nggih maaf nggih. Mas karang terang sampun rampung sedanipun daharan matur suwun sangat kadang-kadang karena ingkang cekatan ingkang selalu ready mantap jadi Mbak Dina nanti dan keluarga pulangnya hati-hati nggih selamat sampai rumah tidak ada halangan suatu apapun. Kita hanya bisa mendoakan saja. Ya, matur suwun. Jangkepi hati cara wonten ingkang siang punika bebrih sampun karampungan tata upacara setunggal monggo sawiji dalah atur bojo kami sampun kathah dhateng para tamu estu namung jangkepi hati cara saking keluarga ageng dipun Bapak Soeharto Ibu Sri Rahayu saking keluarga mancaran Mandan Sukoharjo keparang nyuwun pamit lumangsir saking dalam besok pahargen keparang badhe kundur wonten dalem suwang-suwang estu pribadi kula sakadang mangkarti mriki amung rawuh keluarga wonten nggurikan namung nderekaken suku truk panjenengan mugi-mugi lampah panjenengan sakit dalam sumpahan ngantos dalem ibun suwang-suwang manggih sekar cepaka mulya boten wonten pambengan boten wonten alangan satunggal punapa-punapa insyaallah pinanggih malih ketemu lagi dalam suasana yang lebih bahagia suasana dalam keadaan sehat sedanipun billahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kun dari bertamu dari akan sugudur monggo kata sampaikan